saka negara Nduluk Kasintal Prabu Parang Sumirah. Dina iki disenseni jagat sak isine. Pun kakang ora bakal sadantu lawan Praja Diku Pandhawa. Walah budal. Yang negaraku ngamato negarane sapa? Werkudara karo Ratu Nduluk Kasintal sing merang sapenake dhewe mburi niwun. Dara, menang apa kalah? Kalah. Wis wayahe mangsa kala Pandhawa bakal pikantuk pepadang antuk kamudhan saka Gusti Kang Maha Kawasa. Dara, junjungan Prabu Parang Sumirah ana sak nduwuring gunggungane Yayi Werkudara. Sapa manungsane sing bisa ngungkuli panguwasane Gusti Kang Maha aneh sapuca marbabat tumeran kena sore koroyo nekon gunung kuno. Ayo sawangen jagate Werkudara isa ora ngungkuli panguwasane Gusti Kang Murbeng Dumadi.
Parang Sumirah Ratu saka Blulu Kasimpan panganting kita junjung sak dhuwuripun burane Werkudara. Parang dene badal sejatine wujud dadi wujud payung kaya mangkene. Jagat Wasangabara. Dara ya iki pundhate penandhange Syadi Sekadang. Wujude payung iki mono wujude kanugrahan saka Gusti Lumantartara Jawata. Kang lantari wujude Yaksendra iki mau Prabu Parang Sumirah ingkang sejatine dumadi saka wujude wahyu ingkang kasebut wahyu payung agung. Wahyu mono kanugrahan payung kuwi mono barang sing bisa ngayomi agung kuwi gedhe. Tegese kanugrahan kang minangka dadi pengayom agung ora liya Yayi Werkudara Sekadang Brata Pandhawa. Kali tetep dadi adegat ing kautaman. Dina iki wahyu payung agung ya Syadi Yayi Werkudara ingkang kuwawa gaduh. Muga-muga Jaya Wijayanti para Pandhawa bisa dadi srana katentrem kamulyane agung Wadya.